Wah. Piye? Kocrok piye kowe? Kowe kocrok dhewe. 10. Kira 11. Wah, kowe jane iso ngitung apa ora? Delok ngitungmu. Ditung. 0 lipat mau ki, Bro? 5. Simpen. Heeh. 10 sama. Lah, iki lho, iki lho. Iki lho titik letake ning kene iki. Apa? Ana ngitung kok ka 10. Lah timbangane kowe jicek loro telu. Apa enak? Tunggu itu kok jicek. Anggutek barang. Lah kowe ngumpul apa ki aja sok jalari kowe iki. Oh, jalari. Awake dhewe iki sebagai prajurit. Prajurit. Kudu iso golek mangsa. Ya maksud e iki awake dhewe misal delalah kok perjalanan ning alas. Kowe kudu iso golek pangan. Nek ora enek wowoan buah-buahan ki ya goleke kewan. Kewan. Nah, misale engko awake dhewe numpak jaran, kowe gawa panah, engko sing manah kewane. Ampun Pak jaran wedi lho. Aku tau tiba. Ya engko sing numpak aku, kowe gonceng. Kaya kendaraan wae numpak jaran kok gonceng. Ya maksudnya nek ning mburi ki per ya gonceng ta wae. Heeh. Aku kowe sing arep, aku sing mburi. Kowe sing mburi. Kowe golek jikuk panah, aku tak jikuk jarane. Oke. Yes, disiapke. Eh, kowe iki jane gendeng ngono piye? Piye to? Lah iya, panah. Iki nggo yen jenenge iki ki gendewa. Oh, lah iya. Terus karo nyenyep, ora enak kok nyenyepe kok pedang ki apa ya? Lah iki kene beler tanganmu pra malah prikil jitek kowe nggo. Mambal. Lah nyenyep sing cilik dawa kae lho. Wong kok aneh lho. Wong go panahe kok luput. Nah, kuwi. Ngene iki. Wah, grek, bongkote enek diwudi-wute ngono kuwi panah. Diwudi-wute opo? Ya enek wulune iki lho. Iki go nganu ben ora lunyu kok. Ben ra lunyu piye? Kuwi iki go bandul keseimbangan. Oh. Iki opo? Jaran. Iki jaran. Ya iki ki umpamane jarane. Oh, umpamane jaran kowe sing kowe ngarep. Aku ngarep. Aku mburi. Kowe mburi. Kowe yen yen sekirane enek enek kidang apa celeng langsung dipanah. Oh iya. Heeh. Aja nganti aja nganti luput lho. Iya. Wo lah tak waplok kowe engko. Piye to? Dipaske kono lho kok iso aku lho. Lah kowe tak go anu ancer-ancer kok. Ngancer-ancer piye to? Ayo siap. Siap. Her, tek-tok, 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 tek-tok. Lho lho, kayak ketok bokongnya gidang, wah. Iya, iya, di. Kale, kale, kale. Panah ya? Ya, tak hitungi. Iya. Tek-tok, tek-tok, her. Siji, loro, telu. Duwe. Bang. Kena ora, wah. Eh? Waduh, Melayu, wah. Melayu, wah. Melayu. Melayu. Ayo ditututi. Dionya? Haa, no. Ayo. Toklek. Tamat kese. Toklek. Oh lek lek. Lek ketok lek. Oh iya. Lek. Kowe ketok sirahe. Ketok ta? Itungi ya. Jangan ya, teklek. Siji, loro, telu. Bener. Aduh, mlayu meneh tak oyake. Iki lagi kok nganggo kursi barang ini ki? Oh, ngono. Oh, gelem no aku mau bar resik-resik kebon wis rampung. Heeh. Heeh. Ya. Heeh. Tenan po kuwi? Tenan po kuwi? Gelem aku. Lah aku wedi numpak jaran. Apa ya ora nganggo latihan ajar sik ngono kuwi. Aku sing mana? Oh, kowe tau mana to? Ya. Ha iya. Kowe sing mana? Heeh. Aku begitu eneng bokong kidang langsung tak bles. Bles 30 juta. 30 juta. Iya. Entuk loro wis iso nggo tuku kendaraan. Ya, sip. Kowe iki ngene wae. Iki jaran. Iki oh iki jaran. Itu jaran. Heeh, kowe sing kono mburi mana? Aku sing jongki. Oh, siap.
Mudiar kowe. Oke. Siap. Wes, panah wis disiapne. Ya. Ini Pak Jaran. Kludek, kludek, kludek. Lah Jaran kok kludek-kludek ya apa tikus piti ngono apa? Ya suarane kan Jaran iki piye? Toklek, toklek, toklek. Oh iya. Toklek, toklek. Lah kae, kae. Ana caleg. Kae, caleg. Wes genah kae. Ya. Lah itu ya. Ya. Siji, loro tuh paranje. Tuweng wes. Waduh, kowe manamu luput. Calenge mlayu. Sik, sik, sik. Iki urusane beda. Iye, lah kok aku iso ngantek jeplak kaya ngene iki? Lho, lah sing kok jeplak iki sapa? Kuwi lah yo iki upamane, aku upamane Pak Jaran. Ya, kowe sing nang mburi, aku sing jongki, kowe sing mana? Oke, lho. Nah, ya. Siap mana? Siap. Nah, toplak, toplak iki nang Pak Jaran. Awas. Toplak, toplak, toplak. Eh, kidat. Siji, loro, telu, duar. Biar kowe. Ini lho, sik, lho. Bela buka iki. Halo, friend. Halo. Gini. Apa? Iki tak omongi sik rene. Apa ya diklik berani? Loh, iki termasuk sayembara. Sapa-sapa sing iso entuk kewan sato kewan kidang utawa celeng, entuk bebono 30 juta. Ora sang golek ado-ado celeng lho, kowe wis kaya celenge. Ya ado-ado nyapa? Ya le ora ngono umpamane iki ning tengah alas njuk ana kidang ngono kae ya disasar kidang. Oh, iki lomba golek kewan. Iya, iki sayembara. Oh, sayembara hadiahe pira? 30 juta. Wah, elok pian melu. Gandani kok. Terus? Ha iki kok nek umpamane kowe iso entuk siji 30 juta. Lah ning aku durung tau numpak jaran e. Lho, iki dienggo praktek se. Piye kuwi engko? Iki tok-tok jaran kowe nggawa panah. Jaran? Iki tok-tok jaran. Kowe goncengan karo aku kowe gonceng buri. Eneng apa jaran tanpa buntut ngene iki? Iki ketok-etok ya. Sak durunge awake dhewe numpak jaran tenan iki eksperimene karo. Oh, iki go jarane. Ya. Oke. Andan iki ne. Mapan kuwi panahe digawa. Iki digawa? Lum nek sak wayah-wayah mak bedunduk metu kidang. Kok capek nek metu kewan? Panah, di panah, panah siji 30 juta. Weh, ladani kak. Yes, tuk sasaran. Piye iki terus piye iki? Aku numpak buri. Aku numpak buri. Aku yang mengendalikan. Oke. Iya. Elak iki. Toklek ketoklek ketoklek ngono wis. Mas, Mas. Piye? Mosok jaran suarane toklek to, Mas? Lah piye? Mbok yo toklek, torek, torek, torek ngono. Wah, jaranku metek. He. Iki mau ngumpama. Oh, umpama to. Ya ora roh. Yo. Kowe supire ngono to, kowe kusire to. Aku gonceng. Iya. Oke. Wah, 30 juta. Dokrek, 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 dok tak hitung siji, loro, telu lan. Kok sing dipanah sapa iki? Lho, nek eneng sato kewan, dipanah. Oke. Dokrek, dokrek, dokrek siji. Loro mudiar cekrek tenan. Iki bagian properti tombok. Eh Mas, piye? Iki golek jaran apa geblakan? Kose to. Aku iki ya gumun iki tukune iki nang ngendi nang nek nang jempol iki ya ora mungkin. Mosok jempol dodol kursi gapuk ya ora mungkin. Ora iso. Piye? Ora perkara kursi. Piye? Aku geblak kok. Tak panah weh. Hei kursi, hei. Ora iso. Weh, nyilakake dening ingsun. Wah. Aku iki Satria Baja Hitam. Alah. Kowe nek muni ngono iki kudune sing cetha. Kowe ora ngerti. Nyun punten dalem sewu sinu. Kowe kabare ora tau suwan ora ing pisuwanan pirang taun ning kak pare gawe apa? Nggih, nuwun sewu menika telat lebon
BRI. Oh. Nek ngono tak panah wae timbang kowe ora mlayu. Ora iso kowe mlayu ya. Aku kok tinggal aku kok geblak ne yo. Wong edian. Wong tuwa ora cetha. Panah kok geblak. Dah. Tak omongi Kang, tak omongi. Kowe iki lagi senam ngono apa? Ora. Lah kok bergerak-bergerak ngene ngopo? Iki ra arep pitulasan. Heeh. Iki calone arep ana paweh. Alah pitulasan isih rong sasi sok ben kok. Ora ki mergane ki kudu nganggo jaran dadi kudu latihan sik. Lah, dadi jarane yo mbok kon nganu kusir ngandong kira yo iso to. Sing entuk job aku kok. Lah terus kon golek kanca. Yo golekno. Lumayan lho, Mbak. Belanjane sedina ku 750.000. Lah kandha sapa tenan? Wong pawe saka Tasura teko Gladak. Tasura teko Gladak. Wah, nyangono dhewe aku gaweanku repot e. Nyangono dhewe wis 750 lho, Kang. Aduh lho, Del, mangsamu iki. 750. Emah. Gaweane gampang kur numpak jaran. Lah numpak jaran terus ngopo? Kuwi engko di pas karnaval blonjo 750 carane ngene lho. Piye? Ngene lho. Ha iki dilatihan, dilatihan. Heeh. Aku kusire. Heeh. Kowe dadi janok. Jangkrik. Nek keculke ki antan-antan. Lah ora ngerti ya yo. Nyuwun ngapura. 750.000 lho. Oh, 750. Apa? Mong tas surat kang ledak. Aduh lho kuwi. Ini iki kan Gandeng Solo iki kondange wayang. Aku iki engko dadi kusire dadi Kresna, kowe dadi Janaka. Gawa panah. Gawa panah. Oh iya. Ya. Ya. Carane ngene. Nggih. Aku nek Kresna kusir kan lungguh ngarep. Janaka lungguh mburi. Oh, ngono. Ngono. Ya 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 ya. 750. Gelem wis, gelem wis. Ya ta? Heeh. Janaka ning kono. Oke. Ayo, nek buri kene. Yo. Karo siap go panah. Lah sing tak panah sapa? Eh, sing tak panah sapa? Engko mbok menawa ana satu kewan galak panahan. Oh, iya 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 iya. Yo. Yo. Dimas Janaka, kae sajake ana serigala. Oh, panahan Dimas. Ning tak itung sik. Yo. 1, 2, 3. Aduh, mlayu wisan. Wis mlayu e. Wis mlayu adoh e. Kurang cedhak awake dhewe. Heh, kurang cedhak. Kok ora tiba? Lah wong mlayu kok kon tiba lho. Oh, kurang cedhak. Kurang cedhak nek kenek kuwi iso tiba. Walah, kowe kidang kok ya kesusu lunga. Dipanase lagi lunga. Nah, ngono. Ya. Heeh. Ayo meneh. Ora paham kaya arep dipanah bareng. Arep dipanah kok lunga sik. Nah. Dasar kidang kurang ajar. Ayo. Oke, metu celeng, metu celeng. Heh, metu celeng. Eh, kowe iki kenyih ae leleng mung ngusir piye kok iso. Oh iya. Jarane lho. Ayo. Sik, Kang. Piye? Kresna blek nguyuh. Lah dalane polah keri e. Ayo. Kae kidang, siji. Loro, telu. Walah, mlayu meneh. Dal kok ora tiba. Lah wong mlayu kok urung kena kon tiba lho. Ngene tak contoni. Wah, iki wis ora jelas kok. Aku sing ngarep. Mun nek siji loro telu dijebretke, kowe ngarep. Oh. Ya conto. Dadi aku usir ngene. Ya. Terus linggi iki sing tenanan plek ngono. Oh, ya. Iki ngusir toklek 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 toklek. Siji loro telu. Oh, kene kono. Ana kijang. Oh, lah kae kijang. Oh. Siji, loro, telu. Kena. Kena ora, Del? Sing kena ngaku neh. Lah piye ta? Kowe tiba. Hei! Lho kowe iki ngopo? Oh, lah iki celenge, ayo. Hei, hei, hei. Lho kok sing mari aku tiba kowe ya? Kok iso? Kowe iki ngopo? Kowe ngopo? Ayo karnaval, ayo. Oh iya ya. Karnaval. Oh, aku karnaval. Ayo. Iki piye kok capek? Kan yen Kang ben metu. Capek piye kok capek piye? Kok capek iki lungguh ning mburi. Yo. Ning arep dheke. Yo. Kok ditungi ping 3 mana? Hooh. Pak jaran. Heeh. Oke, siap.
nek ben rada cetha kowe dikancani bokang iki kusire loro. Sire loro. Nah, yo sire loro. Kusire loro, yo. Ayo, Kang. Aku sing nang mburi. Yo. Oke. Siji. Bokang dadi kidange kono wae, Kang. Oh ya, ora apa-apa. Heeh, ora apa-apa dipanah. Siji. Loro. Loro. Telu. Duwer. Kidange iso edok. Kidange edok. Heeh. Kidange. Kidange iso mlak. Oh, kidange iso tak racun dhewe ya, mana. Kok nesu lho. Kowe iki arep ngopo? Kok capek iki arep ngopo kowe iki? Kowe iki tiba. Kok nesu lho? Kok nesu? Ana anyar darane tak pangan. Kowe iki ngopo? Kowe iki karep lha iki lho celenge iki le marai kok. Kok sik to. Lah kok aku ditiba-tibake sing marai bawa kok. Jok lewa kok. Mangkane tak apusi ra keneng. Lah bos sing jadi sapa? Kowe arep bales aku ngene iki mau. Yo. Wis Mbak kae lho. Kowe arep bales kae? Yo. Mbok nganti modar ra iso. Lah ngopo? Ha sing gawe ide kae kok. Mbok nganti modar kok yen iso. Dadi dene kowe. Kowe tau ngerti telek. Kowe tau ngerti telek ora? Alah bodel. Layak diapusi ra kenek. Oh, sing gawe perkara iki kae kok. Rene tak apa iki? Mulane kok ning celeng nyekleke jaran. Rene tak apa iki? Piye piye? Rene. Piye? Kowe ngerti bulu ora? Ngerti. Matno sik. Ono apa? Matno to. Sik wong e lunga kok. Lah. Wong e lunga. Wo, lah wedhus wae. Lah iki. Oh, lah kene-kene. Piye piye? Nyapa do ngrasani aku nyapa? Eh, kowe ora ngerti to. Apa? Dicontro. Oh, wah. Wedan. Lamun to Cinandra saking Mandrawa lho ngono to. Lamun to Cinandra saking Mandrawa. Pindha Praha anyang-anyangan. Eh, Praha kuwi celek. Ngawur wae. Ya kowe celek wong nibake aku kok. Iya. Kowe ngerti telek. Kowe barang. Wah, kowe iki kok. Kowe mbok kroyok. Mbok kroyok piye to? Penampilan ingsun piye? Piye kaya apa kaya apa? Alis kok kaya Gunung Merapi. Utu. Lha apa? Kemukus. Pas jemuah pon ya ngono kuwi. Edan iki. Kowe ngerti? Apa? Modele kowe ngerti. Piye? Matno iki lho. Piye? Oh, anu. Nganggo abang-abang. Lah, kuwi gendera londo. Wedak pupur go golek duit. Ya, ngetan sithik kan kuburan mayit. Oh, lah kowe golek mayite lah iki. Iki mayit bajang krek. Edan. Kowe iki lek dicondro kuwi kaya buah-buahan kala gemandul. Kaya to kentongan. Gantung, alah, asine kowe iki do meri dina iki kan aku dandan pangeranan. Lah iya. Kowe dandan abdi. Buah to. Heeh. Sing kala gemandul to. Iki kaya kala gemandul. Kentongan. Ngawur wae. Lah kentongan kantor pos lho. Kala gemandul. Gemandul kok kentongan kuwi kok kates. Kala slempit. Oh, slempit Candra saka Mandrawa kuwi kaya pala slempit. Slempit salak pondoh umpamine. Salak. Oh, iya salak pondoh. Ah. Kowe apa? Iki kaya pala kependem. Pala kependem ki kaya patela. Telo. Pohom kuwi pala kependem. Mayit. Mayit. Asline do meri ora kok. Kowe ngerti telek. Dahau, iki mau pekara kae jare mikir telek, iki mangan telek, nek cara telek tenan. Kowe tau roh umpama kowe kepethuk telek kebono piye kowe? Tetep tak indani no. Heh, tak indani no. Ah, njuk piring arep mbok pangan ngene. Iya ta. Wong perlu telek kebo. Kowe terus ndi? Ah, tak indani aku lunga. Lunga mulih njuk piring arep mbok pangan. Edan iki mosok ya mangan telek. Mangan kok telek ya. Heo kowe kuwi ya do lara atiku mosok geblak dadi jaran. Ayo suka paring suka. Suka paring suka hamangun sukaning manah. Ya dengare ning wengi iki. Ya. Tamune sing mirsani akeh. Alhamdulillah. Matur nuwun. Ya. Paling mboten panjenengan sampun nderek ngleluri kesenian ingkang adiluhung awujud seni ketoprak. Iya. Ya. Iki nek upama nembang kowe Dora apa dikeploki? Dikeploki. Nuwun sewu panjenengan keplok pas kula ngeblak bangga nek kula lara. Jenenge keplok ki seneng.
Ngono lho. Seneng piye aku geblak ping telu seneng. Lho. Sing jenenge wong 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 sedekah kuwi ora kudu aweh apa-apa. Yo iya. Ning gawe senenge wong kuwi iki yo sedekah. Bener. Alhamdulillah.